Dedek watos. Wong jagoan kok buat jual tas. Maksudnya piye, Mas? Wis ngape ah? Jagoan kok pancang. Apa nih? Jagoan kok kantau kasih semangat tau kok. Semangat kok. Ngaru tok. Kowe mau lho. Ngene. Ora yo joy. Itu sing apik delok wong sak ngono kok sok. Sak menake. Aku wis semangat iki. Halo bro. Anakmu kok anake Pak Beten iki. Apa PS aku ning kene wis kadung semangat. Semangat. Kowe ngerti? Aku semangat gara apa? Apa? Elo buri. Apa? Buri lho. Apa? Aku ngerti lho. Oh, Pak, adanya MC lho. Iki ya. Buri kalau buri. Iki serana omah tawon. Tawon. Iya. Semangat ta kowe. Iya mantap kok. Oh, ngono. Iya. Ing daleme Pak Lurah. Pak Lurah. Pak sangoni, Pak. Ora sono sing mangke entuk ngono wae to. Ora entuk 100.000, Pak. Padha wae kok. Saiki anu sih. Tutukno sih ah. Tutukno. Iya. Piye? Soto ngono lho. Salto ngono. Salto. Itu salto. Piye? Aku wae tutuk lho. Iya. Hah? Oh, salam. Ana undangan ora? Walah. Kowe mari ini jam piro, Nduk? Lah sangu suwe ora? Iki lho. Apa iki kok tulisan diwale kabeh lho. Gedenge. Undangane kwale, no kwale. Oto. Guru tak macane wae. Tak macane. Tak oto. Jeneng. Kuwe kok. Lha tak macane. Tak wacane. Lha gedul. Pokoke tulisane gedul. Kuwe. Hah? Kuwe kok. Lah ya gorene tak macane. Kok sok. Wow. Tinggi. Wah. Iki lho ning derene Bapak lanang ibu wedok. Ora yo wek kae kok. Iki sirah. Menika sirah Nyai. Iki didungakno sing ngape, sadurunge dungakno uluk salam. Uluk salam. Iso ora? Ora iso. Ora iso. Kudune iso sama. Ora iso. Buri. Buri. Ojo iki lho. Iki. Ayo. Yo, uluk salam sik. Assalam. Assalamualaikum wabarakatuh. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngono lho. Lah iso kok ngangkon kancan. Aku ngangkon kowe kok. Iki mau nyontone. Iya. Kuping kok ya? Iya, boleh ya, boleh. Wek, pengen nyetrum lho. Wek sing nyane. Orang mikir sinetron labimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok melempem? Kok iki? Loh. Itu dia buyu biru lagi. Ini ditutupi untune. Iki ning daleme Bapak Bapak wayang. Sopo iki? Iki Bapak wayang. Gulung. Lha apa? Oh alah. Bapak Pujiana utawa Pak Lur iki. Pak Lur. Lur sing ngene iki. Hah? Kuwi Lur. Bapak Lur kae. Kuwi sing Pak Lur.
Ini sing digawe. Sing digawe Pak Lur dan Mbak Lur. Wong arepe Pak, bunine Mbak. Bapak Lur dan Ibu Lur. Dadine ulur-ulur. Bapak Darwati dan Ibu Mujiono. Ibu nggih. Oh, klawe. Wah, iya klawe. Tidak sane. Oh, iya. Oh, Bapak Mujiono utawa Kades Temon. Dan Ibu Darwati. Yang mereka menikahkan anak pertama dari Bapak Mujiono dan anak pertama dari Bapak Ahmad. Rohmat ya Allah, Pak Rohmat. Pak Rohmat jangan ini Pak. Sopan, ini sopan, ini sopan. Gue lah sopan dibuka iki lu dikeplak. Ini sopan. Kok ini menang? Orang ono. Iki rambut kok bemper Pak Wawan lho. Hei, rambutnya juga ini rambutnya. Wah, berat. Ini aku ganteng. Ganteng wae ya. Langsung. Wih, gede. Apa pedal korek? Meluntus lho. Loro-lorone. Iki gak kena iki sing kuring mau kowe ora center. Ora center ya. Lho, dari sini menggok rene. Ora ngono. Tukang cukur ora center. Wah, iki gowan lapangan. Harus nyampe kangge. Mugi-mugi Bapak Mujiono sak warga diparingi berkah barokah. Amin.